Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Ja'alana Allahu wa iyyakum minal 'aidin wal faizin wa kullu 'amin bi khairin ajma'in. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin al-bashir wan nadhir wal mujir minas sa'ir wa ala alihi wa ashabihi tahirina wa tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin amma ba'd. Para alim ulama, sesepuh bini sepuh ingkang minulya, yang terhormat beliau Bapak Kepala Balai Besar Perikanan Budidaya Air Payau, Bapak Kepala Desa Dalas Toyo Perangkatipun, Babinsa dari TNI dan Kepolisian, segenap tamu undangan, Bapak Ibu keluarga besar BBPBAP Kabupaten Jepara, hadirin hadirat rahimakumullah. Halal bihalal adalah sebuah konsep budaya, tetapi nilai-nilai agama yang dikandungnya sangat luar biasa. Kenapa hanya ada di Indonesia? Negara lain tidak punya halal bihalal. Pada tahun 1948, awal-awal negara ini merdeka, ada banyak elit politik yang pada waktu itu ingin berebut kue kekuasaan. Pemberontakan pada tahun itu banyak terjadi, sehingga muncullah ide dari Bapak Presiden Soekarno, bagaimana bisa cooling down kondusivitas politik pada waktu itu bisa terjaga dengan baik, seluruh tokoh politik akan dipertemukan. Ketika itu di bulan suci Ramadan, beliau berharap dengan bertemu bisa saling berbagi, dengan bertemu bisa saling mengerti satu dengan yang lain. Mintalah beliau saran kepada Simbah Kiai Haji Wahab Hasbullah radhiyallahu anhu. Bah, ini tokoh politik nasional kepingin kulo temokno sedanten kersane dosami legowo. Kinten-kinten momen sing pas niku sing dos pundi? Ya iki poso nek delok engkas bodho temokno ben silaturahim, insyaallah mangkeh adem.
Lah terus judulnya napa, Mbah? Napa dikei judul Silatnas, Silaturahim Nasional napa dus pundi? Nek istilah niku kok kados pun populer. Bau politiknya pun kental. Kulo kepengin nono istilah yang baru sing dadekno greget ketemune tokoh-tokoh niki mangkih sehingga tukule semangat, Pak. Beliau Simbah Kiai Haji Wahab Hasbullah akhirnya mencetuskan gagasan, wis ketemu kayak ono judul halal bihalal, yang oleh beliau dimaksudkan tolabul halali bitorikil halal, golek halal nganggu dalan cara sing halal, tinimbang kene senengane ngelek-ngelek kono, sing kono nyacat-nyacat kene, kene yo dosa, sing kono yo moh kalah padha. Dung bengirina mbendina isine wong do reti. Tokoh-tokoh ini notabene mereka orang-orang yang sangat berilmu. Aning bendina numpuk dosa iki piye iki? Semenjak peristiwa itu halal bihalal menjadi populer. Bahkan konon secara langsung oleh Bapak Presiden seluruh instansi pemerintah digerakkan bersama untuk mengadakan forum-forum lirkados yang digagas beliau halal bihalal. Seiring dengan perjalanan waktunya akhirnya halal bihalal ini akrab di tengah-tengah masyarakat. Jika ada yang mengatakan iku nok Quran hadis ora ono, halal bihalal ora ono, iku jelas bid'ah. Kita jawab, kalau bid'ah dengan nilai-nilai manfaah, maslahah dan kandungan nilai-nilai kebaikan agama, menurut beliau Al-Imam Syafi'i radhiyallahu an, bid'ah yang seperti ini adalah bid'ah mahmudah, bid'ah yang bisa bernilai kebaikan, bahkan dalam kondisi tertentu bisa menjadi bid'ah wajibah, bid'ah tapi diwajibkan. Ini yang populer akhir-akhir ini kita kenal dengan ajaran Islam Nusantara. Islam yang tidak rigid dengan dalil nas, tapi moderat dan dinamis dengan perkembangan peristiwa yang ada. Sebab ada yang liberal terlalu bebas, ada yang ekstrim radikal. Ne ora ana nok Quran hadis berarti dudu ajaran agama, ora usah dinggo. Kula piyambak melu bingung. Iki nek trimo Quran hadis tok-tok sing dinggo. Lah terus nek ditakoni kira-kira bagaimana hukumnya ngeces HP nok jero masjid rak kandha pengurus. Niku terus goleke dalil nok Quran niku sing ndi. Jenengan nate tumon, maos Quran ana ayat sing nerangno hukume ngeces HP nok jero masjid rak kandha pengurus. Niku hadise Kanjeng Nabi sampai Sahih Muslim Bukhari diubek ping 29, kula jamin seyakin-yakinnya tidak akan pernah ada hadis membahas perkara ngeces HP. Tapi dengan dinamisnya ajaran-ajaran Islam ini ternyata dimediasi. Oh lah nek kowe
ngeces HP wong anjen kuwi jamaah nok kuno, mujahadah ngaji nok kuno, ya termasuk fungsi-fungsi lir kados fasilitas yang lain, maka hukumnya diperbolehkan niku mergo termasuk imarah. Termasuk nok njero ngoring WC dan sebagainya. Nah, tapi nek kowe ujug-ujug kok mampir masjid butuh ngeces HP, wajib hukumnya mengganti rugi. Setrum rusak kalongi kaitane masjid. Mampir kok trimo nguyoh ngising lereng masjid, wajib ganti lir kados kangelan kurangi wong ring WC, ring toilet jeding masjid. Berbeda dengan ketika mang kita lunga jamaah dan mriku, terus mujahadah ngaji dan mriku, itu fasilitas, silahkan. Loh, iso rintik-rintik lir kados ngeten niku kalau tidak dinamis cara berpikir yang moderat, ndak mungkin bisa. Mulane halal bihalal ini sebuah konsep budaya yang secara lahiriah nampak sederhana, tapi dipastikan oleh para ulama nilai-nilai agama yang dikandungnya sangat luar biasa. Kenapa kok luar biasa? Nah, kita bahas setelah pesan-pesan berikut. Amin. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibil qulubi wa da'waiha wa afiyatin abdani wa shifaiha ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم Allahumma sholli ala Muhammad. Dalam sebuah hadisnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, inna rihal jannah tujadu masirata alfi am. Ini ada di kitab Kashful Ghumah an jami'il ummah. Suwargo niku saking wangine kira-kira ana wong mlaku suwene 1000 taun ora leren. Mlaku 1000 taun ora leren. Niku nek teko Mbulu mriki lek ngulon terus bar nyebrang segara nglumpati gunung jah terus mangkih tembus tekan stadion Manchester United. Balik melih tekan Mbulu mubeng melih niku mbah ngubengi donya ping pira niku. Mlaku 1000 taun. Niku ngendikane Kanjeng Nabi ijeh iso mambu gondo wangine suwarga. Ning Kanjeng Nabi sumpah. Wallahi demi Allah. Ora kaya ada sabenil. Kanjeng Nabi jarang-jarang ngendika lek dimboi sumpah demi Allah. Iku nek ra temenanan niku mboten.
Berarti niki estu. Wallahi demi Allah la yajidu rihaha. Jangankan untuk bisa masuk surga, mencium baunya tidak akan pernah bisa. Sinten qati'ur rahim. Wong sing ora rukun. Neng-nengan mbek tangga kok 3 tahun punjul. Ini dadi sego ra sudi muluk. Dadi godhong aku ya moh nyuwek. Dadi banyu aku ngelak ra bakal nyawuk. Nah kok jak pisanan, sorry lah ya. Lho, nuruti emosi sing kados ngeten iki lho. Dulur tunggal dangkel kok iso ora akur lho maune kepiye. Neng-nengan punjul saka 3 dina lho Pak Bu. Niku kula njenengan lam tas atlahu ila samai hasanatun. Kita didiskualifikasi oleh Allah. Kuabeh amal-amal ibadahe wong sing neng-nengan punjul saka 3 dina. Niku muspro Allah ora kersa nampa. Salate, posone, ngajine, kajine, bahkan beliau Nabi sampai bersumpah, wallahi demi Allah wong iki neh kok mlebu mambu gandane swarga wae ora iso. Betapa halal bihalal ketika terkait dengan hadis ini menjadi sangat-sangat penting, luar biasa. Lo sepele dadi gawe goro-goro neng-nengan kok mlebu swarga ora iso. Lah halal bihalal memediasi putusnya tali silaturahim, bekunya sebuah hubungan sehingga tersambung, cair kembali, janjane arep ora iso mlebu swarga, berkahi halal bihalal, saiki pantes dadi ahli swarga. Ini luar biasanya halal bihalal. Makhluke Gusti Allah sing paling ngelek niku Pak, setan-setan laknatullah alaih, mereka terlaknat. Mergo anjen setan niku padha-padha makhluk wis elek rupane, elek kelakuhane, niku setan. Nek manusa kan mboten. Manusa niku dimanapun berada dan siapapun orangnya pasti selalu dan selalu kurang luweh iku manusa. Ana sing rupane apik kelakuane elik, ana sing rupane elik ning kelakuane apik, ya plus minus niku manusa. Ngajine sregep tapi nek utang rak gelem nyaur. Ana sing ngajine keset tapi nek utang mesti mbayar. Sehingga timbang-timbangannya kan selalu dan selalu yo angel bijine ngono. Saya sing pundi cara njenengan? Ana wong sregep ngaji tapi nek utang ora gelem nyaur. Karo sing ngajine sregep tapi nek utang mesti karo sing ngajine keset tapi nek utang mesti mbayar. Njenengan biji saya sing pundi wong ngoten niku? Mangel. Ana wong sing nek dijaluki sumbangan nyah-nyoh, lomo jane. Ning suwombonge sing ra ketulungan, nek ngomong gedhe-gedhe lek senengane gapah wong, yah mono yah mene ngono. Ning lomo nek dijaluki gampangan. Karo ana wong tawadhu, ndingklu, alus, enom tuwa dibasani kabeh, medhite sing setengah mati. Coba jenengan biji. Ana wong lomo tapi sombong. Karo tawadhu ning medhit niku saya sing pundi? Sangel-angel wis menusa ku wis saelek-eleke menusa iku mesti duwe apik. Tapi sewalike saapi-apike menusa mesti duwe elek. Yang sempurna hanya junjungan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahir batin bongkok pucuk, beliau manusia terbaik yang pernah ada di muka bumi ini. Beliau is the best. The one man of people in the world. Napa Bapak? Yes, yes. Ora paham lah pokoknya yes. Lah setan ini makhluk sing complicated. Dadi wis elek rupane, elek kelakuane.
Tapi ada satu yang istimewa dari setan. Kalau perlu keistimewaan ini ayo kita tiru. Gak apa-apa, kula jenengan niru-niru setan. Saya siap bertanggung jawab. Napa sing ditiru? Senajan setan niku makhluk elek rupane, elek kelakuhane, ning sepanjang catatan sejarah belum pernah terjadi sekalipun sampai detik ini ana setan neng-nengan karo dulure dhewe padha setane. Itu belum pernah terjadi. Dalam catatan sejarah durung tau ana setan kok perang karo balane dhewe padha setane iku durung tau ana. Jadi merupakan sebuah gambaran betapa persatuan dan kesatuan di dunia persetanan itu sangat kuat. Manusa perang mbek manusa wonten mboten? Ya ana yaene rak leren. Lho kadang tangga desa lho perkara sepele jane lho. Kok iso tawuran antar warga malah jadi tren iku rak ya manusa niku. Mbek tangga kok neng-nengan. Wonten mboten tangga neng-nengan. Lah itulah makanya nek ana wong kok ora rukun karo padha-padha menungsa mohakur karo dulur karo tangga, derajat kemanusiaannya dia menjadi jauh lebih rendah, jauh lebih hina dibanding derajate setan-setan laknatullah alaihim. Lu betapa kita ini manusia makhluk yang paling mulia di muka bumi, lah kok goro-goro ora rukun terus jadi luweh aji setane. Kula naif betul kula njenengan. Lah halal bihalal menyelamatkan semua itu. Karena itu konsep halal bihalal yang dicetuskan oleh beliau Simbah Kiai Haji Wahab Hasbullah ini sebetulnya bukan konsep untuk sesama kaum muslimin saja. Kalau dari sejarah adanya halal bihalal maka sungguh bersifat universal, muslim non muslim, hanya saja penggunaan istilahnya berbau Arab, halal bihalal. Tapi jangan dikira lho Pak Bu, nek kula jenengan wong Islam disalah dosa dengan saudara teman yang non muslim terus rak perlu njaluk ngapura, salah besar. Kita berkewajiban meminta maaf, berhalal-berhalal dengan saudara-saudara kita. Karena konsep halal-berhalal itu terjaga dalam tiga ukhuwah. Ada ukhuwah Islamiyah, persaudaraan secara kaum muslimin. Iya. Yang kedua adalah ukhuwah wathaniyah. Kita bersaudara sesama warga bangsa. Kita satu nusa, satu bangsa, tetapi tidak satu agama. Karena itu ada slogan yang sangat kuat NKRI adalah harga mati. Ini dalam rangka ukhuwah wathaniyah. Dan yang ketiga adalah ukhuwah basyariyah. Podo-podo menungso, kita ini diperintahkan untuk senantiasa menjaga kebersamaan. Kalaupun ada perbedaan, tidak kemudian karena perbedaan itu kita kemudian bermusuhan. Itu manusia yang tidak cerdas. Sebab ora rukun niku ndadekno derajat kemanusiaan kita lebih hina, lebih rendah dari derajati setan-setan laknatullah alaihim. Oleh karena itu sampai ada salah seorang ulama bernama Imam Wahab bin Munabih itu mengatakan setan itu kalau muncul dari golongan manusia dia lebih ganas dari setan asli dari golongan jin. Syaitanul insi asyaddu alayya min syaitanil jinni. Kenapa? Sebab setan dari golongan jin iku nek diwacakno Quran
dia tidak kuat. Wis mesti ngebras lunga. Tapi nek setan golongan manusa iku diwacakno Quran ora mempan. Dhe kalis-kalis. Ana nom-noman darus Quran nang nggon masjid. Jane wis ganteng. Wari-kari wayah darus setane teko. Nggo sepeda motor pretelan ron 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 ron. Mengguk gelur nang ngarep masjid. Terus jagang bentuknya ya gemagah kaya kaya londo tapi awak ireng biasanya man. Kaya Jawa ning rambutnya abang cocok malah kupingnya itu ditindik terus diseseli pralon biasanya sing darus diundang cil oh maka sing diundang ini balik nih tak buncek no orang ada sing darus kok. Ku anggere makan dhisik wis engko aku tak nusul. Alah, kusuwan ora main. Akhire sing darus meso ditutukno. Lah, ngenteni suwe ya emoh. Oh, setane munggah ring masjid. Ngono setan wani munggah ring masjid itu setan manusa iku. Sing maca Quran dicedhaki, ya setan manusa. Setan asli gak wani nyedhaki wong maca Quran. Kobong deh. Bareng wis cedhak, mike dijaluk. Sadaqallahul adzim iku setan manusa. Dia tahu kuncinya. Oh, sadaqallahul adzim bar. Sing darus dibuncekno jaring alun-alun trimo ndelok cewek-cewek liwat lho. Iku setan manusa. Kadang bentuke ya ketunan, kadang ya kudungan karena mang physically manusia tapi nalarnya sudah menjadi setan. Oh, liwat gune tangga anu mbak aku ndek pacar te krungu pawon nggonmu ting gludhek sembarang kaya kocar kacir ana kapal pecahku ana apa kowe dik tak critani kudu guyu aku tangi mak biar te jare Kang jam 4 kurang sithik ta wong sak omah urung ana sing sahur aku terus mlayu ring dapur gas tak uripno tak kei wajan untuk nyekel sampai keliwat-keliwat dan so ibanya urung umum kulis tak kei mi aku mburu waktu andok tak korek wis mbah jadi ini penting kena ngelawa lah menangi sahur tau ora ya mbak Arani menangi ya ora mbak Arani ora ya menangi lu tak bisa ngono lah iya mangan dorong tutup le ujung-ujung anakku terus ana sing ditinggal gua iki gawe aku jerong puluhan anger tak tuwetel seluntur. Lu mau jane rembukan perkara sahur krinane ya perkara basa-basi sing lumrah ora ana larangan. Lah bareng linggih cengok kok. Ujug-ujug ngomongi volumene dicilekno. Anu Mbak. Ana apa, Dik? Kowe kowe ngarani gelange Solekah sing dienggo traweh ndek asli ta ora sih Mbak? Aku sik penasaran lho mulai. Poso-poso kok ngejak rasa-rasan iku setan sejatine ning fisikli wujude manusa. Mula kula njenengan ben ora dadi setan, yuk halal bihalal ini perlu kita pupuk, kembang dan lestarikan. Baik instansi maupun masyarakat sekarang populer ada bani-bani-bani dan seterusnya. Apapun itu halal bihalal punya nilai manfaah maslah yang sangat luar biasa dan cocok dengan ajaran agama, mampu menyelamatkan kita. Jan-jane arep ora sida mlebu swarga, saiki pantes dadi ahli swarga. Jan-jane derajat kula njenengan luwih ino tinimbang setan, saiki pantes nek dadi kawula pilihan khalifah wonten bumi nok ngersane Gusti Allah. Muga-muga dosami legawa, ikhlas penggalih, menawa ana dosa khilaf sengaja tapi mboten ing antawisipun tengah-tengah kula panjenengan linanggung keluarga besar BBPBAP do legawa paring pangapura sehingga Allah paring magfirah lebur minal aidin wal faizin amin Allahumma amin subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah subhanallah
walhamdulillah wa la ilaha illallah. Allah, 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 ya Allah. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah. Allah, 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 ya Allah. Allah, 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 ya Allah. Allahumma salli ala Muhammad. Beliau Al-Imamul Ghazali radhiyallahu an di dalam kitab Ahaditsu Hayatil Barzakhi mengatakan ada sebuah penyakit di zaman akhir yang menjangkiti banyak kalangan, baik rakyat maupun pejabat, miskin atau kaya, santri sampai tekan kiai, siapapun. Nopo penyakiti jengene intimasul basiroh, mripate melek ning atine merem. Ini penyakit paling berbahaya dalam hidup kita. Uang ku nek melek mripate ning merem atine luweh selamat sing merem mripate ning melek atine. Ada saudara-saudara kita sing diganjar wuto nok dunya merem, tidak mampu melihat gemerlap dunia ini. Ning atine melek wong wuto niku rekoso nok dunya, tapi besok nok akhirat mulya. Napa sebabe? Sebab kebutaannya dia selamat dari hisab zina. Nane mripat. Lah bagi sing melek-melek kaya kula jenengan iki, niki besok kathah sing mboten selamat perkara urusan mripat. Siapapun kita, neh sing ora kiai, kiai pun tidak ada jaminan. Sebab kiai ku nek mripate melek ya julalatan plerak-plerok ngeti sing ora-ora. Aku lawan aku rada model Pak. Nek ngerti tulisan-tulisan waduh sithik wis rada samar. Ngerti apa ngono kok kaya wis rak patek cetha. Tapi Ahmad Sewu nek ndelok wong ayu sok cuwetho wila-wila ngono kuwi aneh. Gara-gara mripat melek ning. Mulane kula niku lek dadi wong ndung rada rada model nek nek dimingi-mingi duit ora milih, dipameri pangkat ancen ora kepengin. Mbah nek dadi apa ora kepengin dadi pejabat. Silahkan yang lain monggo itu pilihan. Ning kula niku ndak merasakan enjoy dadi pejabat ndak ora. Cuman apese kula ten mriki niku. Nek roh wong ayu jeh trataban niku sampai iki dina. Itu kadang perkara liwat ku nak ndodo iso melap ngono iso eh semelet padahal wis tak untali pil barang lho iki rak waras. Nah ini yang kelak harus saya pertanggungjawabkan. Mulane penyakit mermi ati niki perlu kula njenengan tambani. Mergo sing kata
mripate blereng ndelok dunya. Sebab blereng niki dadi sebab meremehati, gak ketok urip sing sejati ku dudu dunya niki, tapi sing sejati niku besok no akhirat. Dunia adalah perhiasan. Dunia itu sebetulnya adalah kebahagiaan yang menipu banyak orang. Wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur. Dunya niku nate digambarno Gusti Allah kaya wong wedok sing ayu ning tuwa, Pak. Ayu ning tuwa. Tuwa ning ayu. Cobi ngadepi wong wedok ayu ning tuwa. Iku ancen ngewohi sih. Ewohi ten pundi? Arep ora seneng wong delokane ayu. Tapi nek disenengi temenanan. Nyenengi wong wedok ayu ku nek tuwa wis tah mburi engko mesti getun kok, mesti getun. Teko kaduan delokane ku ayu diwajak kepeng sampe menggeh-menggeh bareng cedak dipaksa cuwakel cek kasil kecandak jadi wae bareng didudah jebule tuwa isine ku kisut jempirut lek kaya diwiru kabeh ngono model wis rasane ku wanyep kapes-kapes ngono model guwetune ra karuan wis kadung. Uang sing nyenengi dunya berlebihan iku nasibe kaya nyenengi wong wedok ayu ning tuwa. Sak gedhakan ketok yo-yo tapi mburi guwetune jangka panjang dan lama. Uang seneng dunya mboten. Wong-wong sing do kedianan karo dunya, orientasi hidupnya dari pagi siang malam hanya dunia dunia dan dunia. Kulo disi'i nek akhirat kok malah dilalekno. Umpomo kasil, dia menjadi orang yang sukses di dunianya bahkan terkaya di negara kita. Duwite triliunan. Tumpakane mobil mewah aneka merek ternama. Nggae omah kok gudung magrong magrong ngungkuli omahe silit British. Taruhlah esok sarapane lawoe botok perkutut Bangkok, awan goreng iwak arwana, luwong Jepara kok ngisinge ring Surabaya kan, cewoke ring Kalimantan. Ning sak sugih-sugih wong urip nok dunya niku pira wene ta? Paling wong sak niki niku suwidak 70 tahun bar mati. Lah nek akhirate ra dirumat tape, wong model ngeten iki kok mati gletak. Rapot ngamal dibuka biak bijine abang kabeh. Salat loro. Poso siji mendem songo setengah melebu kubur bledeng menawa ora usah ditakoni langsung gue cek-cek wong medil ngene mergo ditakonono paling enggak bisa jawab man robuka isopo pangeranmu ndruwedeg ngene pangeran Diponegoro malaikat apa imanmu imam bonjol wis bar langsung dipupuh entok tinggi bal-balan malaikat juru siksa bengirino ketiga rendeng ora leren-leren cuwis duwis ah cuwis duwis ah lah nek ketiga rendeng nampa siksa jadine ora sumbut karo enake nalika ana dunya. Coba wa inna yauman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddu. Sedina nok neraka niku niku nek digambarno karo suwene donya padha karo 1000 taun. Lah nek dapur-dapur kaya kula jenengan iki terus besok diampirno nok neraka rong dina wae itu sudah wong ahli ibadah temenanan rong dina mergo taun di dosa
hitung-hitung timbangane rong dino iku mampire nok neraka iku rong dino wis padha karo 2000 taun bayangno 2000 taun ku sejarah Indonesia wis menangi Majapahit Sahayam Wuruk Ratu Kencana Wungu Londo Portugis Jepang Inggris iku wis yah mono yah men iku rong dino lah nek enteke salat enteke ninggal salat iku yah mono yah men anjen ra tau salat yo terus mampir nok neraka ku sampe suwi kawak rak ngaleh-ngaleh ku lho. Tidaknya ribuan bahkan ratusan ribu jutaan tahun. Lah nek jutaan tahun leleh-leleh tinggi bal-balan. Ninggal salat iku dikatakan dosa gede. Bahkan dosane wong ninggal salat iku luwih gede tinimbang zina. Ninggal salat niku dosane luwih gedhe tinimbang zina. Senajan zina ku zaman akhir kaya wis dianggap lumrah. Ndahiran akhir-akhir ini akeh remaja putri sing do kena penyakit jengene tengsik niku kathah. Penyakit tren terbaru 2017 niku penyakit tengsik namanya. Napa? Meteng dhisik. Sebabe sepele. Gara-gara keracunan iwak manuk iku lho, Pak. Nek iwak air payo kan ora. Iki sing mari keracunan iwak manuk. Hati-hati. Dosa ninggalno salat iku luwih gedhe tinimbang mateni wong nek ngersane Gusti Allah. Wong besok wong ninggal salat niku diuncalno ring jero jurang jahanam sing paling jerupol jengene jurang lam-lam nok jero dikeroyok ula sing ula ten mriku ula ten jurang lam-lam niku mboten kados ula ten bulu cilik-cilik ulane ten mriku gedhe-gedhe Kanjeng Nabi dawuhna bi sahni raqabatil ba'iri gedene sak gulu unta gulu unta niku ya sak awake kulone ya warnane wireng ula kok sak gulu unta lek wireng untune luwih landhep tinimbang dom nek nyokot sepisan 70 tahun larane ra iso ilang mergo upas ula niki ganas mlebu ring jero awak awak sakujur iso umum pereh pedes kemeng ana kabeh hatta yataharra lahmu sehingga mreteli sithik mboko sithik apa lahmu daginge wong sing ninggal salat. Mulane nek orientasi hidup kita hanya dunia, dunia dan dunia, terus kewajiban untuk akhiratnya lali bahkan dilupakan lir kados ninggal salat sak piturute niku benere wong rak cerdas. Goro-goro merem atine dadi lan cilaka ana akhirate. Ngono iku kiai-kiai lek nerang-nerangno kuwi idune sampe murah muntuk. Ijo ana ae sing brosot ninggal salat. Kampung mriki nyuwun sewu lho, nek diadakno survei sing temenanan ada ndak sing cocok jarak ninggal salat ngono? Ada ndak? Wonten nggih? Oh, wong e teko bae iki. Wonten. Mas tukang syuting bisa mas di zoom gede secara asing ninggal sholat ini mumpung ketemu loh kulo rumangsa dadi dulur mboten ngelak mboten tapi elek mbok menawa kebarengan hidayah lek terus ditompo saiki gelem sholati kulo bungah tapi nek ditompo apik kulo mboten serik kulo tak jarani kiai rewel lah aku nek mlebu neraka ora ngejandi yo ribute sik ngono lho monggo kersa itu pilihan. Tapi betapa tidak cerdasnya uang niku nek kesenengan dunia kok ninggal sholat enake swidak 70 tahun berlalu begitu saja ning bareng tekan akhirat ketiga rendeng bungiri nonompo siksa yah mono yah mini bahkan sampai nangis-nangis ya Rabb
laula akhartani ila ajalin qarib, Gusti kula tak nyuwun balik ten donya malih Gusti, kula janji tak sregep salat Gusti, mboten namung sedina sewengi ping 5 Gusti, saben detik kula salat, janji sumpah Gusti, sumpah kula gelem. Apa jawab Allah? Kasep, nasi sudah menjadi bubur, telo wis kadung dadi tape kok, ora iso dijaluk bali. Dia menderita dalam waktu yang sangat panjang dan lama. Mulane ana unen-unen, kiai-kiai sepuh Jawa iku bahasane, nang nek kuwi mbugae sregep apik, ning aja ninggal salat. Mergo wong ninggal salat krana mbugae iku benere bebasan wong golek uceng ning malah kelangan delek. Uceng niku uceng tegesan niku lho. Ana wong golek mbako nglumpukno tegesan, tapi sing sak delek malah ilang. Sak delek niku sak tumbu model kuno niku nek ngarani sak delek. Lah nek golek tegesan kok kelangan mbako sak tumbu, iku jelas wong ora cerdas iku. Kok sing sak tumbu ora dirumati malah ngrumati tegesan lek sak tumbu ilang. Wong mbugae kok sampe ninggal salat sesibuk dan sepadat apapun jadwal itu, niku padha karo wong ngeboti ndop ning malah kelangan babon. Lah nek ana wong kok seneng tok ndok siji ning babone gue diilang dhek ora buta. Wis iku nek wong gobloke super goblok ora ana. Nek milih ndok malah mbuak babon niku wong goblok ngono. Nek ya sing ngono iku delikno angel wancen donya iku kesenengan sing ngapusi. Mula bejo-bejane ya sing melek mripate, melek atine, sing sehat jasmani sehat rohanine. Nek awake kepengin sehat, menunya 4 sehat ditambah 5 sempurna. Tapi agar hati tetap sehat ya kudu ana menu khusus namine nasihat, nasihat agama. Mula ngaji ku jane penting kanggo nyirami ati ben tetep sehat. Ati itu seperti layaknya jasad kita, Pak. Yo iso waras, yo iso lara, yo iso mati, niku ati. Ketika hati itu waras, ya kaya awak waras. Wong ku nek awake waras lah enak kabeh. Dijak melayu is okay. Jalan siap, linggih kepenak, turu angler, mergo awake waras. Uang guna awake waras, jak mbuka yo sregep ya. Wong ajen iki perintah saka Gusti Allah minangka ikhtiare kawula. Tapi ngibadahi yo ora kalah sregepe. Dijak jamaah jamiah semangat luar biasa. Jak nulungi wong nek ajen iso, kenapa tidak? Niku wong atine waras. Kaya awak waras, lapoe kepenak. Tapi nek atine lara, ya kaya awak lara. Disugati sate nini ade ora enak, soto Pak, soto ora enak, di bojo wayu semok wis rak klambenan nok ngarepan, tapi wong awake lara ngerti ya rasa ngono ku kok waras ya disaut ngono lah. Merganjen ati ku nek kadung lara dikek ana sing enak jadine ya ora enak. Ora doyan kabeh. Luweh-luweh ati nek wis kadung mati, bar jibar beh, lebar siji lebar kabeh. Wong nek ati mati, ambok didalili Quran merekutuk sampai 30 juz diwolak-walik, nek perlu diantongi celurit kon tangi. Wancen wis mati kok diantongi celurit, gelem tangi napa mboten? Wis ora bakal tangi. Idune kiai sampai muncrat muntuk murah hele bel gedes kiai wis tau roh kono te ye. Aku nek niat dadi wong nang padha-padha wani, nek elek elek sisan nek saraku. Ini mbang apik mertanggung ngono aku malah ra seneng te. Nek apik apik sisan genah dalane swarga. Lah tinimbang kaya leamu ngono ku wong kok salat heeh keplek bendina. Poso gelem madu jago rak leren. Aku nek kon bijile amun ngono aku malah sakake malaikate nang.
nulisi ngamal kok ngi. Ngiwonengan, apik elek-elek apik. Bukune menawa oret-oretan lek amu. Nek wani kaya bapak sisane, wani sundukane dosa. Nek cara aku malah lah. Dadi ngono ku, Pak. Wong ngene, nek dosa wani akeh sisan, besok no akhirat ki menawa malaikat suwaking serike mbak aku untuk nguncal noring rokok kebanteran bablas anjok suwargo lara enak aku itu ada malaikat kebablasan maksudnya malaikatnya punah ada malaikat kebablasan seluruh amal kita sangat detail kelak di akhirat dideteksi sakwiji sawi ngamal keapian dijanjikan nikmat oleh Allah sebagai balasan semunugo dosa sing sak semut ireng jangan harap bisa lepas dari hisab Allah kelak di akhirat nantinya. Bak pepatah dalam bahasa Inggris yang mengatakan akhirat nikum besok the becik ketitik the Allah ketorong. Oleh karena itu, yuk seimbangkan hidup kita Bapak Ibu bahwa dunia tetap penting. Saya tidak katakan dunia ora penting, sangat-sangat penting. Ning aja penting non dunia kebablasan sampai dolali akhirat. Skala prioritas kepentingan dunia adalah kepentingan jangka pendek. Ada yang lebih penting, lebih panjang, yaitu akhirat. Kalau kita mampu seimbang, ya wis sregep mbugahi kanggu sangu mulya dunya ning yo sregep ngibadahi kanggu sangu mulya akhirat. Itu ideal untuk kita sehingga iso bungah dunya iso bungah akhirat. Dan mbugahi adalah sunnah perintah dari Allah. Adapun hasil dari mbugahi itu adalah hak prerogatif Allah yang tidak bisa diganggu gugat. Karena itu semangat seorang hamba yang baik dalam melaksanakan kewajiban pekerjaannya adalah semangat tetap dalam kerangka beribadah. Adapun gaji, perolehan, untung dari dagang dan seterusnya itu sebetulnya peweh sangka Gusti Allah sing wis ditetepno. Jadi janjane ora ana hubungan karo mbuka ini. Ini percaya enggak percaya. Kalau bicara sudut pandang agama yang hakiki, pekerjaan dengan kekayaan itu tidak tersambung secara langsung. Sebab napa? Mbuka ini ku perintah sing kudu ditindakno manusa. Sugih niku pewahe Gusti Allah sing kudu ditampa. Setrume wis beda, Pak. Dadi mbugahe setrum teko manusa, nek sugih melarat, peweh niku setrum saka Gusti Allah. Keduanya harus jalan. Embane kabel lampu listrik min plus harus tetap tersambung. Ning aja diwor. Mergo nek min tok sing disambung plus e pedhot ndak hidup. Plus disambung mine diputus ya gak jadi. Ning nek min mbek plus disambung ya konslet. Ya tetep seiring sejalan ning aja sampe min plus ditemok-temokno. Akhirnya ndak ketemu. Sebab nek sregep mbugahe iku sing marai sugih berarti kuli-kuli bangunan sing do sugih dhisik. Ning nyatane kuli-kuli bangunan do ra sugih akeh. Ana sing ra patek sregep malah sugih ra karuan. Ada sebab Allah yen kudu aweh, ra iso ditulak. Jenengan mungkin kenal. Adik kula wedok sing jenenge Sahrini. Itu nek diarani mbugahe sregep ijeh kangelan wong bulu sing buruh miyang sak piturute. Ora sregep wong terima anggere nyanyi-nyanyi sesuatu yang ada di hatiku sesuatu no, terus dimbai maju mundur cantik ngono iku karo tengah jam iso untuk bayaran 985 juta lho Pak gila ra iku padahal wong bulu sing buruh macul wis ra ono ampute iku lha ulane wingi king Prancis piyambake tumbas jam tangan kula dikabari regane niku
2.300.000.000 jam tangan kok 2.300.000.000 omah tanah jenengan didol rak payu semono. Tase sing kuning digawe ndek nane sore ten infotainment Bu niku kula kandhani regane 373 juta itu tas beliau. Adik kula itu luar biasa. Mulane wingi kula pas bareng ten bandara, kula ajeng ngaji ten Kalimantan, ten Ahmayar di Semarang, ndike medun king Prancis, awas nduk liwat ngarepku tak kamplong kowe. Aku wis nandar kok. Urusan mburi engko mbuh wartawan. Tebang-tebang medun teko pesawat niku terus kalih as beberapa asisten pribadi ini bareng wis nek ngarepe niku bangsa ya 2 meteran kok. Kuaweng banter kok wis ning kok ora kena. Kok ndike nek njero TV nek ngarepan kuwi ora ngantek. Ada apa ini? Merganjen Gusti Allah ku nek kudu aweh ra iso ditulak, tapi nek ra kudu aweh moh daya-daya. Orang-orang yang dikehendaki Allah menjadi jutawan miliarder itu sudah ada database-nya. Di Lauhul Mahfudz ditulis. Jadi Sutini RT 1 RW 2 Mbulu Sugih. Ngono kuwi kok ana tulisane Pak Sutini SU Sugih. Sugih. Ndike arep entuk bojo sapa, dadi apa, mbugahe apa mesti Sutini Sugih. Dadi jalarane Sugih sewerna. Sutini ku dodol nang Pasar Ratu. Amejane lapakku malah paling cilik rak mejaji wis mleyat-mleyat sisan. Dagangane salak-salak biisan. Dodole salak jejer bakul sepet. Secara manajemen ekonomi dia ndak akan laku. Ndek pendak tawa salak-salak pinggire muni sepet-sepet. Selalu salak sepet. Aning wong sing ngobahno atine wong-wong do tuku salak Gusti Allah kok salak iso lari sira karuang. Ora ngono ya yu. Kowe ku lu ndedonga apa adol salak kok diluntek. Sekelo mbok adol pira? Wong sekelo mbek 6000 ta nduk. Ngono ku aku wis entuk badhe 1000 nduk. Sithik sing penting lancar. Apa tamu salak sak pentil-pentil iso payu 6000 ra mbok dungani ku lu ora ana. Nduk, kowe nyedak rene. Nek ancen pentilmu gedene sak salak, kowe tak kei 5 kilo ora usah tuku go mulih pangan mbek bojomu. Ning kowe tak elena, ning ngomong aja luweh kowe. Semene tuwa kurung tau reti ana wedok pentile gedene sak salak. Reka-reka ana salak sak pentil-pentil. Bahwa sunnatul kaune donya ancen kudu ana sing pejabat, ana sing rakyat, ana wong sugih mlarat. Niku gambar, Pak. Gambare donya nur sangka Gusti Allah. Ning bawah hakikate sugih mlarat pejabat rakyat niku wis ditetepno nganggo kodok kodar pestene Gusti Allah. Nek cara jenengan ndelok wayang, niki paling gampang lho. Ana lakon Lembu Surah niku buta sing paling gedhe-gedhene buta. Sekti mandraguna ku Lembu Surah. Mulane kabeh satriya gung ora ana sing iso ngalahno termasuk Pandhawa 5. Lah apese Lembu Surah iku malah karo menungso kethek jengene Subali. Bareng tanding karo menungso kethek Subali. Niki gambaran nyuwun sewu gambaran rupa elek ning akhlake apik niku Subali. Lho Subali iso ngalahno buta paling gedhe jenenge Lembu Surah. Didupak Subali, Lembu Surah mati sanalika ngledhak lenger ngenggon. Lah terus ana pitakonan jan-jane matine Lembu Surah itu benere sebab didupak Subali nopo sebab digletakno dalang. Nek cara jenengan jawab sing bener sing bundi. Nek wong nonton wayang cerdas ndek ngerti. Alah iku lho anjen digledakno dalange mulane terus kong, mate aku. Iku ku dalange. Tapi nek wong sing rak cerdas nonton Subali kok wampuh temenan. Yo ndek iku ngono tapi yo iso kok ngalahno Lembu Surah. Wong urip ki ngoten.
nek deloane mbukae kae ndi pangkat semono. Tapi nek Allah ora ngersakno sing ndi pangkat dhuwur melarat ya iso mergo konangan. Lah sing ora ndi pangkat nyatane anak buah mbah uripe kaya nak swarga, ya bisa jadi wong Allah iku suka-suka. Upama dalange seneng, Lembu Sora didupak karo Subali ning ora ngledak mati saged napa mboten? Ya iso wong dalang ku sak seneng-senenge nggih lakon kok. Indosiar tahu Al-Maghfurillah dalang terus nggih lakon. Lembu Sora karo Subali kok ora kalah iku ra jenenge Sulaya teko pakem. Ditendang Subali rak mempan, satrio maju kabeh rak ana sing temomo. Akhire Petruk sing maju nganggo arite Petruk. Alah dapurmu Petruk, Petruk. Wong sing do gagah ora iso ngalahno aku. Neh dapurmu, minggir kowe tak sepak. Wis ngene wae. Ora ana sing iso ngalahno aku. Dalange wae kon maju sisan, tak dupake kene. Lah salah Lembu Sora ten mriki ana wayang kok nantang dalang. Akhirnya dalangi esmosi nguadek Lembu Sora disuwek-suwek wayang samber gelap kurang ajar nantang dalang wayang capopo kuwi disuwek-suwek disebarno awang lelah wanya dalangi kudu ngono ulane kula njenengan iki aja do lali karo dalangi wong urip yaiku Gusti Allah ana enak ra enak niku mesti niku wujud rahmat yang terbaik menurut Gusti Allah bukan yang terbaik menurut kita. Mula semangat kerja harus tetap tinggi adapun hasilnya adalah pawe Gusti Allah. Yuk nek ditampa uripe awake dhewe do bungah tapi nek ra ditampa susah digawe-gawe dhewe. Mugi-mugi kula njenengan bisa berbagi dengan baik semangat mulya dunyane monggo ning aja lali kanggo sangu mulya akhirat ben bungah dunya bungah akhirat. Amin Allahumma amin. Ya lakalbin ya lakalbin sururukan tawala bi habibi bi habibi akal ana man tawala jalla man saru شرف الوجود بنوره ضمر الكون ضمر الكون مجدا وجمالا يا لقلب الله يا لقلب سرورك توالى mohon maaf. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalina wal akhirin wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ridhoka ya Allah wali ahli hadhil jamaah BBBBAB Kabupaten Jepara wa nas'alukal jannah wal afwa wal afiyah. Ij'alna ya Allah minas su'ada'il maqbulin wa minal a'ijin wal fa'izin wa kulla amin bi khairin ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin.
ighfir lana dunubana wali walidina wali masyayikhina wa muallimina wa dhawil hukuki alaina wali ikhwanina alladzina sabakuna bil iman inna nas'aluka ya Allah ilman nafi'a wa rizqan halalan tayyiba wasi'an mubaraka wa dawa'an min kulli da' Allahumma rzuqna hayatan tayyibah ma'al afiyah wassalamah fid dini wa dunya wal akhirah salimna ya Allah min fitnati hadihi dunya wa ajirna min azabil akhirah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah. Wallahu yaqdi bihi baji wa firah liwalakum fi darajatil akhirah. Thumma assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.